ora mungkin ning tetepe tak udaneni wong ayu. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Ojaku malungkung perang iki kanggo kudu rampung Pilopati Kang Mas Prabu Kupala kang wis seda labuhing wana segara obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sowan pundhut garwa Maka Bandung aku duwe prebono Kanamo apa wong ayu? Ganti sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. kowe ojaku malungkung perang iki kanggo kudu rampung Pilopati Kang Mas Prabu Kupala kang wis seda labuhing wana segara obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sowan pundhut garwa Maka